kersanipun Rama Ibu. Kula sowan tumungkul ing ngarsa panjenengan, ngaturaken sembah pambekti tulus saking telenging ati ing dinten Riyadin ingkang fitri punika. Bapak Ibu sedaya kalepatan kula, sepisan kula namung saged nyunging pangapunten kaping kalih nyuwun donga pamuji pangestu kagem lampahing gesang kula ingkang badhe lumampah. Mugi Gusti Allah ingkang Maha Agung maringaken kasarasan umur panjang rejeki ambanyu mili wuwuh mati ketumpuk matimbun-timbun. Konjuk Rama sahe Ibu ingkang sanget kula bektosi, ngaturaken sugeng riyadi nyuwun pangapunten lahir dumugi batos. Mugi tansah panjang yuswa dangu anggeni Rama mong putra wayah. Duh Rama duh Ibu mangerti wong tuwa lantaran ning urip bebasane Rama Ibu. Panjan maning Gusti Allah kang bisa katon telantaran panjenenganipun anane aku lan kowe Rama Ibu rahayu panjang yuswa. Konjuk Rama sahe Ibu ingkang sanget kula bektosi, ngaturaken sugeng riyadi nyuwun pangapunten lahir dumugi batos. Mugi tansah panjang yuswa dangu anggeni Rama mong putra wayah. Duh Rama duh Ibu mangerti wong tuwa lantaran ning urip bebasane Rama Ibu. Panjan maning Gusti Allah kang bisa katon telantaran panjenenganipun anane aku lan kowe Rama Ibu rahayu panjang yuswa. Rama duh Ibu mangerti wong tuwa lantaran ning urip bebasane Rama Ibu. Panjan maning Gusti Allah kang bisa katon telantaran panjenenganipun anane aku lan kowe Rama Ibu rahayu panjang yuswa.